Saiki aku kate masak sing simpel ae, pokoknya cepet mari. Halo rek, assalamualaikum. Ketemu nah ambek aku ibu anak siji sing elok bojone merantau. Asline aku iki males plus bingung banget kate masak opo. Terus aku moro-moro kepikiran wis suwe yo gak gawe telur balado. Sering-seringe iwak terus kan yo. Dadi yo wis aku milih masak sing simpel dan satset yaiku telur balado. Kaitan iki ndoke tak ceplok sih. Iki aku nyoba nyeplok ndok wajan glowing nang kok kelet. Dadi ceplokan kedua dan seterusnya aku ganti ndok wajan biasanya sing tak gawe goreng. Soalnya aku gak pernah goreng ndok wajan glowing iku. Biasa wajan glowing iku tak gawe gongso-gongso bumbu-bumbuan ae. Iki mau pikirku ben gak ngetokno wajan akeh, dadi aku nyoba ndok kono, lah kok kelet. Dadi akhirnya ya wajane metu kabeh. Ndok ceploke wis mateng kabeh, iki aku nggawe bumbune dhisik ya rek. Bumbune ya simpel ae rek, pokoke satset ono cabai keriting, cabai rawit, bawang merah, bawang putih, mbek kemiri ya. Pas blender mau tak kei banyu, dadi ngilangi banyune dhisik, terus lagi dikei minyak. Iki ya tak kei bumbu-bumbu liyane ana uyah, gula mbek masako, terus tambahi kecap saidik. Oke, iki masakanku wis mateng dan rasanya iki wis pas tak cicipi mau ya. Terus langsung ae tak pangan dhewe, soalnya bojoku mulai kerja langsung jogging. Kok nek aku ngenteni bojoku mulai jogging, selak wetengku iki kemerucuk lho rek. Soalnya aku gak pernah mangan kawanan rek, paling lambat iki jam 8 iku wis lesu banget. Dan wajib banget pokoknya nek isu iku mangan sego rek. Nek aku dikon mangan roti mbek ngombe teh isu-isu terus mangane lagi awan, aku gak iso rek. Makane nek isu iku aku wis harus mateng kabeh ben mangane engko cepet. Wis ya rek, videoku sampai kene ae, ojo lali tonton videoku selanjutnya.